di kombinan PN Al Barokah Global Channel Jaya Saklawase. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ibni Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du. Pimpinan acara yang sangat kami hormati, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Muslihuddin Abbas beserta ibu dan seluruh keluarga yang kami hormati. Yang terhormat Bapak Kapolres beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Dandim beserta staf yang sangat kami hormati, dan yang terhormat Bapak Muspika beserta staf yang sangat kami hormati. Al-Mukarramun, para Bapak Kiai, para alim, senajan badan kula sebut setunggal-setunggalipun, kula mboten ngirangi rasa hormat kula dumateng beliau-beliau. Sedaya kula wau ingkang kita dherekaken lan kita hormati, ugi ingkang selalu dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak asatid, ibu-ibu ustazah yang sangat kami hormati, para santri putra putri yang tercinta dan yang sangat berbahagia, dan mudah-mudahan secara keseluruhan benar-benar menjadi minas solihin solihat. Bapak ibu ingkang sami hadir, utamine para sesepuh bin sepuh ingkang sangat kula mulia, kula pas mriki diselawati. Selawat niku wau jenenge selawat Badar. Para hadirin, nurut kitab tafsir Ibnu Katsir, nek pingin buktekno monggo, Badar niku jenenge wong. Teng mriku niku mboten enten banyu babar pisan, papane pegunungan, ana wong jenenge Badar gawe sumur berhasil. Sumber niki iso dinikmati daerah Pundi Mawon. Malih desane dijenengno nang wong niku Desa Badar. Kanjeng Nabi perang tenggriku malih diarani perang Badar. Dadi niki kula kali panjenengan ngaji niki cegah ninggalno sejarah. Lah selawat niki selawat. Para hadirin, nek ana pitakonan sejak kapan istighosah itu dimulai, tapi gak oleh, dan kapan pula istighosah itu akan buyar oleh. Niki nek nurut ceritane kitab Ibnu Katsir, panjenengan nek ten Madinah ten Masjid Nabawi
ngalor ngetan jarak 5 kilo. Alhamdulillah niku diarani Gunung Uhud. Gunung Uhud niki mujur ngulon sak entek gunung kurang luwih 10 kilo. Ten lori Gunung Uhud enten diarani Jabal Sur tapi nganggo sin. Sanes Jabal Sur sing ten Mekah, Jabal Sur sing ten gene lore Gunung Uhud niku kerangkenge Dajjal. Mulane embung gedhe ngalor niki ana Jabal Magnit. Numpak sepeda naik mudun kudu dipancal, naik munggah gate mancal di setir tok berangkat Jabal Magnit. Niki wakila enten sing mastani gerake Dajjal kepingin metu niku gawe goncange gunung. Mulane tengah-tengah pinggir lor diarani daerah Mantikel Baidok, sarangi macan putih. Antarane Jabal Sur karo antarane sarangi macan putih di tengah-tengah niku enten tondo mujur ngetan diteken Ila Badar Rambu 120 kilo. Mulane Rajabat rahmatullah alaih badhe bangun istana ten dalan ngetan ten Badar niki, polane mriku enten tempat wisata dipenging kalih Nabi Khidir alaihi salam. Ojo gawe istana nggo kene, ya iki sing diarani Jabal Jahannam. Ya arek-arek niku cek ngerti ceritane. Dene nek upama iso umroh bareng aku tak duduh nang. Ya muga-muga gak bareng. Insyaallah. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam perang Badar dalan ngalor putus polahane kenek lahar dalane pedhot. Tentara Islam akeh 313. Tentarane Abu Jahal 3000. Ngenteni ten pedhotane dalar dalan sisih lor. Kanjeng Nabi kendel wahyu mudun il antum bil udwati dunya wahum bil udwati kuswa warrabbu asfala minkum lautawa antum lah talabtum bil mi'adi walakin liyakdiyallahu amran kana maf'ula al ayah sing kula pek nggih apapun yang dikehendaki oleh Allah pasti terjadi. Kanjeng Nabi kendel bil udwati dunya niku nek dimaknani perengi jurang sisih kidul, wahum bil udwatil quswa perengi jurang sisih lor. Warabbu asfala minkum dene mata-mata sing dipadosi Kanjeng Nabi manggo nenggo jurang. Iku nek awakmu mudun ditumpes karo Abu Jahal sakala.
walau tawa'attum lakhtalaktum fil mi'at. Awakmu oleh wahyu ngene nek kok critakno apa anane muncule becik ketitik Allah ketara. Sahabat matur, lan apa Kanjeng Nabi kok kendel? Cerita. Cerita Abu Jahal ngupono 3000. Musuh mata-mata guguno, aku dikongkon mertahan gugene. Becik ketitik Allah ketara wujude niku wong 313 tibake sing munafik separo malih karek 171 leren dhisik. Jadi tentarane Kanjeng Nabi niku 313 krana ana jawaban kaya ngoten kabeh nyingkreh karek wong 171. Dadi sing nyingkreh niku golongane wong munafik. Balane Abu Jahal wong 3000 mandang balane Kanjeng Nabi ketok mek tewitik berusaha dikepung tadi ngalor musuh ngidul musuh ngulon musuh ngetan musuh jarene wong Jawa nek ngarani kinepung wakul binoyo mangan. Dhum pun kecepit kaya ngoten niku sahabat sing namung 171 nderekaken Kanjeng Nabi sing pundi niki sing diserang. Tibake wahyu mudhun niki ngenai masalah bacaan istighosah. Idh tastaghisuna rabbakum fastajaba lakum. Apabila istighosah itu dibaca walaupun tidak mengerti artinya tetap diterima karo Gusti. Anni mumiddukum bi alfim minal malaikati murdifin. Jadi Kanjeng Nabi dawuh Allah supaya awak-awakan iki maca istighosah. Sing diwaca mboten kabeh. Namung setunggal. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya Rabbana wa ilahana wa sadana anta maulana. Fansurna alal qawmil kafirin. Ono sing gawa panah. Panah setunggal niki lho Kanjeng Nabi diparaaken ten pundi. Aja jagakno panah. Ayo jagakno hasile istighosah. Gusti Allah wis dawuh anni mumiddukum bi alfin minal malaikati murdifin. Malaikat Jibril alaihissalam sebelah kanan membawa pasukan malaikat sebanyak 500. Malaikat Mikail alaihissalam membawa pasukan malaikat sebanyak 500 di sebelah kiri Kanjeng Nabi. Di belakang 1000 murdifin pasukan malaikat beberapa ribu.
wis gak usah panahmu kok arak nonang dindi, wis parak nomu di ayo kok jari istighosa. Panah situk dirak nomu di mudun kaya udan. Sing ketiban panah tentarane Abu Jahal. Ono sing mlayu mlebu omah dikunci. Tibake panah istighosane kuwi iso ngutaki kuncine lawan. Lho nek panah istighosah iso ngutaki kuncine lawan, yakin istighosah nek digawe ndelek utangan gampang. Tentara 171 sing gawa pedang mek situk niki sinten sing kula bajok kanjeng Nabi setelah gak usah tenggulun wong kafir angger sing diwasno ndasirutuh masalah kena ginyolong pohno. Sak monten istighosah nalika perang Badar. Sejak kapan istighosah masuk ke Indonesia? Ini sejarah. Pada abad ke-11 istighosah masuk ke Indonesia, munculnya itu di Ngampel. Raden Rohmat radhiyallahu anhu. Raden Rohmat radhiyallahu an santrine pitu mati siji karek nenem langgari ciluwi. Wong Majapahit wong Hindu gak nrimakno. Berangkat pirang-pirang ewu. Langgare Mbah Sunan Ngampel dikepung karo wong rupung aja baik. Lah santri mek nenem. Ya napa Mbah? Niki dikepung tentara Majapahit bersenjata kaya ngoten. Jawabe Mbah Sunan Ngampel, Kanjeng Nabi biyen perang Badar dikepung musuh. Malah 3000 pasukan bersenjata lengkap gak usah dihadapi perang mek dihadapi maca istighosah ya tastaghisuna rabbakum fastajab lakum wudhu arek nenem niku modele pondok niku ngoten bareng wis wudhu ngadep ngulon kabeh dicak maca istighosah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Gimana sih tuh tanya? Tentara Majapahit sak monten katai bersenjata lengkap, keturun kabeh. Dan lalapo musuh wong turu. Jundun lak menmenya. Nah, bareng wong Majapahit keturun kabeh. Mbah Sunan Ngampel rasan-rasan sing dirasani Mbah Son Haji nggih Mbah Abdurrahman nggih Mbah Bolong. Iki kok ana Abdurrahman kena dijak guyon ana kaya ngene. Langsung sowan. Assalamualaikum Mbah kula sowan. Mati dirasani sowan. Niku santri biyen. Aku iki gak nimbali, kura kepireng Mbah. Mulane santri biyen niku ampuh-ampuh wis karuan mati dirasani kiai niku lho sowan. Lah santri sakniki oleh gak ampuh nek ditimbali yaine kuatir tarian. Lho terus no cerita niki wae wow. Lha nah. Kok nerusaken geus niku.
Ya wis nek ngono Abdurrahman apa jare kon? Nggih, Bun. Adik-adik cek ngeplok itok mawon kula tak joget. Jogeti wong-wong maca bait. Subhanallah. Gak adik perang joget tok. Wong maca bait lebar. Polahane wong matek musuh wong urip ba. Mulane kula kali panjenengan nek kepingin umur dawa, masih dosa nek raya rasan-rasan, ayo ngrasani wong urip ae. Nek kepingin gelis matek bendina ngrasani wong matek. Sing dirasani girang. Alhamdulillah dek ya awakmu tak arep-arep lho ngaten. Lah niki nggih ngoten. Mojo pait ludes pirang-pirang ewu polahane wong urip musuh wong mati. Dadi simpangan mati, kepethuk mati, ngideki ayang-ayangane mati, buyar maca bait. Pada abad ke-11. Pada abad ke-14 muncul TPQ. Dadi pondok pesantren ngene iku ten ngene ngiri. Diasta dene Mbah Ainul Yakin radhiyallahu anhu. Jadi abad ke-11, abad ke-14. Teng mriko mboten enten santri sing gedhe wong TPQ. Cilik-cilik. Majapahit wilayahe luas Singapura, pokoke negara-negara liya sing melok wong Majapahit diundang dijak merangi diri. Pada abad ke-11 berangkat nanggiri numpak jaran benderane gak podo polahane wilayah ini ku sampai teko liyo negara. Pengarik cilik roh golongan kaya ngaten katae tambah keplok-keplok delok. Gak ngerti nek niku wong Majapahit kate merangi ngiri. Sing gedhe-gedhe gopo? Ya napa mbah enten kaya ngoten kok arek-arek tambah keplok. Ya ngono ancane arek cilik durung didoso. Masih ana musuh teko ya wis didelok dianggep wong dolen. Gak usah gopo segede-gede wudhuwa iletas tagi sunnah robbakum fastajabalakum badar moco istighosah diparingi kemenangan karo Allah ngampel moco istighosah diparingi kemenangan karo Allah aku ambek awamu gak usah gopo-gopo wudhuwa ayo maca istighosah. Kene ku wae sing diwaca mek sithik. Niki gambaran. Biyen niku masih niku enten adahe. Kalem niku dicemplungno biasa iki nulis. Lah niki mboten. Mari dicemplungno masih diwacano istighosah. Kareh Mbah Sunan Giri disawat nomodik ciprate mangsineki dadi tawon pirang-pirang ewu. Tawon iki ambyar tentara Majapahit siji diketing tawon siji. Nggih. Bareng wis cedhek gapura tawon gerak ngentup bareng tentara Majapahit ludes matek kabeh tapi matine dintup tawon. Ing rene biyen niku sing dintup ndase arek sakniki nek ngarani tawon sing nyengit tawon lha iku biyen kok sing dintup gegere. Samonten wong biyen.
dadi malih dadi gawe. Wong giri kangelan mendem pasukan Majapahit sing padha mati kaya ngene iki. Niki namung maca is dosa. Para hadirin bareng tentara Majapahit mpun telas. Santri sing gedhe-gedhe sowan. Lha niki lho carane. Sowan ten ngene Mbah Sunan Giri. Mbah opo le? Tawon sak monten kathahe niku jenenge tawon napa? Jawabe Mbah Sunan Giri, tawon iku kala tapi gak padha mek kala jengking krana ana swarane gembrenggeng malih diarani kala munyeng. Ngono dadak ana wong nang nggon kuwi ndelek keris kala munyeng. Kudu tak delekno tawon. Jadi setiap tempat yang ditempati untuk membaca istighosah, disitulah pasti ada kala munyeng. Pun niku mawon arek-arek sing ngerti critane. Mboten kula tambahi malih. Kula terus nyuwun pamit. Ajenge ten nganjuk walahane keluarga kula tilar geus ngaten lenge. Dadi nyuwun ngapunten. Apabila ada kekurangan sekaligus mohon pamit. Al-afamikum wabillahi taufiq wal hidayah waridha wal inayah akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.